Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah Maha Gede, Allah Maha Gede. Iya bener, Allah Maha Gede tenanan. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku iki wong Islam. Aku iki wong Islam. Ya bener, aku uga wong Islam, podo Islame. Hayya 'alas sholat. Ayo podo sholat. Ayo podo marek marang Gusti Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ora ana wong sing kuat nindakake kebajikan, ora ana wong sing kuat nindakake salat kejaba wong-wong khusus sing wis entuk kekuatan saking Gusti Allah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Ayo murid kabeh ben dadi wong mulya. Uripmu kabeh ben mulya. Sira kabeh sliramu kabeh ben dadi wong mulya. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kabeh wong ora iso dadi wong mulya, ora iso dadi wong bahagia kejaba wong kang entuk pitulungane Gusti Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ayo, Allah kuwi maha gedhe, liyane Allah padha ditinggalke. Ayo marek marang Allah. Ora ana pangeran kang hak disembah sing ngatur segala jagat raya menika kejaba ya iku Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rabba hadhi ta'wati tammah. Duh Gusti Allah, ingkang gadai menika undangan ingkang sempurna arupi salat. Wassalatil qa'imah, Gusti Allah ingkang majibaken salat ingkang wajib dipun jejekaken. Ati Sayyidana Muhammad, ya Allah, jenengan paringake dumateng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-wasilah wal fadilah. Derajat kali inggih menika derajat wasilah lan derajat fadilah. Wa syarafa wa darajatal aliyatar rafi'ah lan nomor tiga jenengan paringi kemuliaan ingkang dhuwur. Wa darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'dzul maqamal mahmud lan mugi panjenengan Gusti maringi tumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan dateng kita sedaya al-maqam al-mahmud panggenan ingkang dipun puji panjenengan paring pujian dumateng makom kita sedaya alladzi wa'attah ingkang sampun
panjenengan janji akan datang kita. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, rabbighfirli waliwalidayya, rabbighfirli waliwalidayya, rabbighfirli waliwaliday, rabbighfirli waliwalidayya, warhamhuma kama rabbayani shaghira. Duh Gusti Allah, mungkin jenengan paring pangapura dumateng tiang sepah kali kita. Panjenengan paring pangapura dumateng tiang sepah kali kita. Paring pangapura dumateng tiang sepah kali kita. Kados dene tiang sepah kali kita didik kita wekdal kula tasik alit tasik bocah. Ya arhamar rahimin, rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatat daima fid dini wad dunya wal akhirah. Ya Allah, kula kita sedaya nyuwun sehat wal afiat, sehat jasmani, sehat rohani, kelawan rahmat panjenengan. Duh Gusti Allah, ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.